Kuat, tuku sepeda motor kuat, bareng tekan pengajian maulid setahun pisan kon urunan lagae ora. Lah iya, enten sing ngoten. Masya Allah. Oh tiangnya dugi. Oh ngadep urgent niku. Ya Allah, sholli ala Nabi Muhammad. Kinten-kinten sing teng mriki niki mugi-mugi do dadi wong sugih sedaya lah. Tenggene dompet niku kinten-kinten abang-abang napa biru-biru nggih? Abu-abu. Muga-muga dadi abang-abang. Tapi nek pengen dadi abang-abang sesuk nek dompete wis kebak abang nek ana kerdus mlaku nika sing mlebu aja klawu. Kaya wingi niku ngaos teng pundi jare dompete abang-abang Bu. Nggih. Jajal mangke sing mlebu teng kerdus kira-kira warnane napa klawu. Lah kok luntur dompete duwite abang kok mlebu kerdus klawu ngono. Nggih, awak dhewe niku kabeh sedekah. Sedekah niku kagem sinten sih Pak Bu? Ya Mbak niki kanggo nabung sesuk teng akhirat. Lah nek teng ngene donya ngoten iya, ora ndek dhuwit iso-iso nyilih. Leres mboten? Ora duwe kendaraan iso-iso nyilih, ora ndek bojo iso-iso ya ora iso golek nek bojo kok nyilih yo. Dumeh nyilih bojo nggih mboten nyilih nggih nek bojo iso golek, tapi nek wis kadung ning akhirat ana gak duwe sangu iso nyilih napa mboten? Iso golek napa mboten? Mboten saged nek pun kadung teng akhirat, mulane selagine dhewe isih urip ning donya isih iso ambegan, ayo do golek sangu gawe ning akhirat. Penting napa mboten? Tapi kadang wong niku sok mboten pati mentingke. Kan ngoten. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi niku pemalu tapi nek awak dhewe terus tawadhu rendah diri, mboten nate nyombongke dumeh aku ke pemimpin terus nek karo wong segenah wian niku mboten. Kanjeng Nabi niku luar biasa dihormati. Terus sak sedane Kanjeng Nabi, siapa yang kira-kira meneruskan perjuangannya Nabi niku sinten? Ulama. Warasatul Anbiya, ahli warise Kanjeng Nabi niku do gendulan sarunge ki. Gandulan apa, Bu? Isine sarung. Mboten nggih. Gandulan sarung intine nderek dawuhe ulama muga-muga dituduhke dalan sing bener nganti ridane Gusti Allah tekan swargane Gusti. Amin Allahumma. Wong nek tawadhu rendah diri, mboten rendah diri nggih, rendah diri niku minder tapi rendah hati. Walaupun kita ngrumangsa awak dhewe ki padane pinter, ning mesti ana sing luwih dhewe rumangsa ayu ganteng ana sing luwih ayu lan rumangsa sugih ana sing luwih bondo sing jenenge HP, kendaraan, omah, bojo kabeh kagungane Gusti. Jo meneh bondo awak dhewe iki ya kagungane Gusti. Ora ana sing iso disombongke. Nek nabi mawon sekelase nabi mboten sombong apa meneh menungso aja nganti sombong. Apapun jangan disombongkan walaupun merasa ilmu agamane dhuwur tapi kok sombong. Deling-eling ceritane iblis, dia ilmu agamanya sangat tinggi, menungso mboten nenten sing luwih dhuwur tinimbang Azazil ilmune. Tapi karena tidak punya adab yang baik, karena sombong, walaupun ilmu agamanya tinggi, tapi akhirnya dadi iblis. Na'udzu. Shallu ala Nabi Muhammad. Hasbunallah. Ni'mal maula. Hasbunallah. Ni'mal maula. Allahul Rabbunal kafi qasadanal kafi wajadnal kafi
kafanal kafi wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Berkah ngaji ditambah rahmat, berkah sholawat untuk syafaat. Berkah ngaji uga sholawat, bejo mulya donya Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahul ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل كافي كفنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله. Shollu ala Nabi Muhammad. Mboten sah ngangge musik cobi tak mirengke pun sami ngantuk napa dereng nek kula matur halo Bu jenengan jawabe napa hai ya pinter banget nek panjenengan nggih halo Pak Bapak nggih jawabe cobi saking ibu-ibu riyen halo Bu luar biasa halo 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 Masya Allah luar biasa bapak-bapak genten. Coba kita buktikan kalau di rumah biasanya yang suaranya keras apakah bapak atau ibu? 1, 2, 3, halo Pak. Rakaruan. Oh halo kok nggih. Pak. Halo halo. Kang, malah kaya wong telepon halo halo. Ya insyaallah ya Rabbi, pancen ngoten niku. Garwane jenengan ta, Bu? Nek teng dalem peka napa mboten, Bu? Memang bentuk wong lanang ngoten, Pak. Memang fitrahnya begitu. Wong lanang niku kadang diterangke ping pirang-pirang jane pinter ning pancen kadang sok mboten enggak. Mulane do sabar nek duwe bojo kadang orang enggak. Lah iya, mboten sah ajeng ganti, Bu. Kabeh jenenge teng mriki nyatane bapak-bapak pirang-pirang bentuke padha nek rumangsa sing lanang sok ora gatekke ganti ya padha-padha oleh sing bentuke kaya ngono, Bu. Nggih. Niku kabeh memang fitrahnya begitu. Sedangkan nek wong wedok kabeh cerai. Nggih napa nggih? Sing cerewet bapak napa ibu? Sing ting dalem kathah ngendikane bapak napa ibu? Mulane bapake do mendel wong biasane sing matur wis dientekke, Bu. Bojone sinten? Ya Allah ya Rabbi. Mulane wong lanang yo ngono, aja rumangsa Pak jenengan di bojo cerewet terus pengin sing 50 tahun dijulke selawinan loro ampun. Nggih, kabeh wong wedok niku sami mawon. Lanang karo wedok kabeh yo padha wae. Lanang wedok sing bedake ming napa nih? Kok ana sing muni wujude, nek wujude ya jelas beda. Lanang wedok sing bedake namung kok madu ngempet guyu iki lho. Sing dibayangke ki apa jane? Hah? Sing bedake napane, Pak? Brengose. Lho wedok brengosen ya ono, Pak, kaya Iis Dahlia. Sing bedake napane? Napane, Pak? Kok nganune? Napane nganune niku? Sing bedake niku namung amale. Lah iya tau menungso ki sing bedake amale njuk apane? Kiki wong cithakan ki sing dipikirke apa to ya? Wong ngaji lho, sing bedake ya amale. Tapi menungso niku sing dibedake ning ngarsane Gusti Allah namung amale mboten apa-apane. Nggih napa mboten? Mulane ora ana jarene wong wedok swarga nunut neraka katut. Kersa mboten Bu swarga nunut neraka katut? Ya wegah sorry prei kenceng nggih Bu. Lah iya to. Lha saiki
Nek umpamane wong wedok kok swarga nunut neraka katut ya kudune garwane Firaun melu teng neraka. Leres napa mboten? Mulane jarene ana wong wedok kok maksiat dielingke jarene wong bojone kula mawon nggih kok ngoten kados gendruwo kok Bu. Mending ngono. Nek wong wedok niku sing bekti Bu kali bojo lanang lho kayak bojone kula mawon kaya ngoten kaya gendruwo kok. Lho, kan bojo lanang niku imam, kula ya makmum ming manut nek lanange kaya gendruwo ya kene kaya kuntilanak mending ngono. Yo. Lho. Tapi maksudnya ngeten. Nek aja maring guyu ae to niku. Guyu ora rampung-rampung lho. Nek imame, oh ya pancen makmum niku manut imam. Jenengan nek salat ing musala al-falah, nek imame ngadeg ya melu, imame rukuk melu. Lah nek imame goyang kan mboten melu goyang. Oh, mak berarti nek imame bener ya dhewe manut, nek imame salah ya aja dinut. Dielingke alon-alon. Nek matur ya sing sae. Mas, sayangku, cintaku, pujaan hatiku. Kok preti lho. Aja ming jaman nganten anyar wae sayangku, cintaku, I love you. Mandang tekan saiki dia I love you alah jeleh jare ngono. Oh, dicontoh Kanjeng Nabi jare umate Kanjeng derek dawuhe Kanjeng. Lho niki ya penting rumangsane alah ngaji ngono ki wis ngerti ning nyatane angel lek lah iya nate teng dalem ajeng mangkat ngaji. Sayangku cintaku pamit dulu nggih ajeng ngaji. Nate Bu. Iya. Piye ngono ya? Kanjeng Nabi, garwane Kanjeng Nabi niku romantis. Kanjeng Nabi pun juga romantis. Siti Khadijah. Jare sing ibu-ibu pancen. Pak mireng ini suara hati seorang istri loh Pak. Oke. Kanjeng Nabi itu walaupun dia adalah ahli surga jelas pemimpinnya kabeh wong sak ngalam donya niki, pemimpin umat akhir zaman kekasih Gusti Allah. Tapi gelem membantu urusan rumah tangga. Dadi nek ana wong lanang kok gelem bantu urusan rumah tangga, Bu. Jenengan kok ndek anak lanang kok gelem bantu bojone, Bu. Niku berarti anake niku dadi wong lanang ngerti sunah, bukan ikatan suami takut. Iya. Aceng jare. Malah sing deling-eling film masyaallah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Bukan karena takut istri. Kanjeng Nabi niku nek Siti Khadijah sampun wungu sing natake kasure niku Kanjeng Nabi. Yo persis karo Mas-mas Nun Al Azam iki. Nggih, Kang. Sok natake kasur nggon bojone. Bojone sinten? Lah nggih ngoten niku lho. Tapi garwane Kanjeng Nabi pun Siti Khadijah. Bu, panjenengan tak tanglertin. Diparingi moro-moro garwane berubah drastis dadi wong lanang sing berajak, sing soli, gemati, gelem bantu, pengertian, remen napa mboten? Pengen napa mboten? Kados Kanjeng Nabi remen napa mboten? Pertanyaane napa panjenengan sampun kagungan sifat kados garwane Kanjeng Nabi? Siti Khadijah nek ngendika niku lemah lembut. Pertanyaane panjenengan Pak garwane jenengan nek teng dalem nek ngendika lemah lembut napa kados lelembut? Kan jujur-jujuran gitu. Lah iya. Nek kon ngajari sinau putrane Bu panjenengan ibu peri napa ibu ngeri? Iya. Siti Khadijah niku nek ngendika Kanjeng Nabi kok mireng suwantene Siti Khadijah rasane ces ayem tentrem. Panjenengan Mas, Kang jenengan nek mirengke garwane ngendikan pripun rasane? Arep lunga malahan. Mulane ya sing alus. Tapi alus niku nek aluse kok ngeten nuwun sewu sanget. Alus ngendikane tapi Mas,
Panjenengan panci segawon. Ya, alus niku. Ning saya napa mboten? Mas, nggih ngoten niku teras mawon glundang-glundung kados semangka. Nggih, ngenjing nek saged tak dijolke beras mawon nggih Mas jenengan malah wareg. Saya napa mboten? Mboten. Maksude alus niku ya sing sopan santun. Jo sampe arep mangkat ngaji takon irip ning ndi, Mak? Alah meneng ae samange kepo kok sampean ya. Oh, mulih nek kula asale saking Temanggung, Bu. Temanggung niku ngoten, kok meneng ae samangke omong ae samang. Jidor ya. Lah iya. Oh, gak ono anggun-anggune blas ngono. Ngoten niku, Bu. Masyaallah. Wong lanang mulane, Bu, teng mriki wau bapak-bapak ming dihalo, Pak, ngono wae ming ono, Bu. Trauma jarene. Pokok ning ngene akhir zaman ini gak usah rumah tangga yang bagus itu seperti apa standar sosial media. Laki-laki yang bagus seperti apa, perempuan yang bagus seperti apa, mboten sah ribut. Pokok nyontoh rumah tanggane Kanjeng dibuka dibakane, dibuka hadis-hadise, dibuka berjanjene kan ngoten. Tapi sayange wong sakniki do apal tibake, do apal berjanjene, ngerti lagune ning durung mesti ngerti artine. Nggih napa nggih? Nggih niku mulane ben ngerti artine do gelem tindak nggih. Muga-muga dadi ridhoi marang Gusti Allah. Kados teng Al Haditsus Tsani. Terus pripun? An apa Ibni Yasan angka bil ahbar ngoten to. Dadi niku ada hadis dari Atha Ibni Yasar saking Ka'ab bin Al Ahbar. Gadah bapak sing bapake niku ahli Taurat. Ola alam alamani abi Taurata illa sifron wahida. Jarene Ka'ab Al-Ahbar iku duwe bapak ahli Taurat. Taurat niku kitab sing diasta dening Nabi sinten? Nabi Ayo Musa napa Isa? Pokok men burine sa ngono nggih. Yo ditakoni Musa napa Isa do ngarepe lirih ming sa ngono ya men nggih. Nabi Musa. Nabi Musa, nggih. Mulane dhewe niku kadang nggih dadi wong Islam Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an itu kan 4 kitab yang tertera dalam Al-Qur'an yang wajib kita imani. Kowe kadang lali Taurat ki sing nggawa Nabi sapa? Zabur ki Nabi sapa? Nggih napa nggih? Taurat Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Daud? Musa, Isa napa Daud? Nggih. Terus teng Taurat niku jarene Ka'ab Al-Ahbar ngeten. Bapake ahli Taurat. Sering ngajari kitab Taurat niku wau teng ngene Ka'ab Al-Ahbar. Tapi ada satu sifir illa sifra wahidah, satu sifir niku satu lembar sing selalu ditutup yahtimuhu wa yudkhiluhu sunduk. Niku nek boten karo ngaji kok sunduk-sunduke pong nerangake sate apa ya disunduk-sunduk nggih. Oh ternyata maksudnya satu lembar kuwi mau sok ditutup terus lebokke ning jero kotak. Bareng pas ayahnya sudah sedo, ayahe Ka'ab Al-Ahbar niku sedo, terus sak lembar sing ning jero kotak niku dibuka. Falamma mata abi fatahtuhu fa idzan fi ternyata isine nopo? Nabi yakhruju akhiraz zaman, tenggen kitab Taurat dijelaskan akan ada nabi akhir zaman. Mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Kan ngoten nggih tenggen tiba. Oh berarti niku Nabi Muhammad, nabi akhir zaman sudah tertera di Taurat. Maka di dalam surah nek mboten klentu Al-A'raf dalam Al-Qur'an Gusti Allah nggih pun berfirman bahwa akan adanya Nabi Muhammad juga maktuban indahum fit Taurati wal Injil, tertera dalam Taurat dan Injil. Masya Allah. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad niku luar biasa.
Makane nganti dimeni Assalamu alaik Zainal Assalamu alaik ya kose aja langsung digenjreng dhisik aman ya. Artinya napa Bu? Zainal Ambiya niku napa to? Assalamualaikum malahan ayo. Zainal Ambiya iku maksudnya adalah penghiasnya para nabi. Jadi Nabi Muhammad itu memang nabi yang paling utama, yang paling luar biasa dibanding nabi liyane. Jajal jumlahe nabi niku wonten pinten to Pak Bu? Ayo enten pinten Pak? Nggih. Enten 25 napa enten kathah? Kathah. Kathahe pinten? Ngomong 25 napa katahe pinten 25 piye? Bolak-balik ya. Jumlahe nabi sedaya nabi lan rasul enten 124 ewu. Tapi sing tertera dalam Al-Qur'an itu ada 25. Lho awak dhewe ngene iki kudune ngerti. Hayo nek umpamane cobi tak ngetes dulu pondok nyambung napa mboten iki? Sok mirengke dangdut napa mboten Bu? Boten leren. Nggih. Cobi nek lagu pertemuan yang ku dambakan kini jadi pertemuan yang ku impikan ternyata bukan. Wah, luar biasa. Ganti lagu coba. Cuma kamu. Luar biasa. Aku mulai ibu-ibu kan neruske lho, Mas. Iya, nyambung kabeh. Cobi tak tanglet. Putrane Kanjeng Nabi ana pira? Lah iki masalahe. Mulane aja ngomong berjanjian dibaan kuwi ora pen. Yo nyatane cuma kamu apal jarene kemanapun ada bayanganmu dimanapun ada di setiap waktuku ada bayangmu kasihku. Wah ngono dadi ra iso turu jebul mbayangke bo netang. Sapa kuwi ngono nggih. Tuh. Makane awak dhewe niku nek do ngaji ngoten niku walaupun gak apa-apa kula yo seneng kok nek ana gek pas tengok-tengok ono ana sing nyetel kemanapun ada bayanganmu karo ngrungokke karo seneng. Tapi setidaknya mulane awak dhewe iki anak-anake yo karo kondo tindak ngaji. Dadi paling ora ke ngerti misalkan ana sifat wajibe Allah wujud, kidam, baqo, mukhalafatul hawaditsi ngerti ana lagune wujud, kidam, baqo mukhalafatul lil hawaditsi qiyamuhu wahdaniyah. Oh, luar biasa tepuk tangan nih kanggo citakan nih. Masyaallah. Hah? Sanes citakan niki. Oh, pundi? Oh, nek sing teng ajeng sanes citakan mulane citakan kon tepuk tangan kok do meneng ae wong citakan kok ya mah. Masya Allah. Mek kon urun tepuk tangan ae nek ora citakan mau uduk gae utuk citakan ae ya. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Oh niki tiang pundi? Tiang Sawangarga. Sawangarga mangkat ngaji bareng-bareng ngene iki pokoke ngamale padha bareng sesuk tekan swarga goleki wong citakan kok ra ono. Oh jebule wong citakan ning swarga VVIP. Rasane meri napa mboten? Lah durung dadi kelakon ning swarga kok wis meri dhisik kepiye? Nggih napa nggih? Lho niku maksude napa to awak dhewe iki do ngajari ati. Oh jebule rumangsane awak dhewe iki wis ahli swarga ning kok jebule ijeh adoh saka kata ahli karo tanggane nek tanggane dong duwe nikmat jarene melu seneng ning ngarepe tanggane meni alhamdulillah tekan ngomah mencret. Nggih.
Tanggane tuku motor jare halah kae rungokake kae engko nek wis di starter lak muline didit kae paling kere. Ayo. Padha-padha melarate, padha-padha nyambut gawe sing kono duwite dadi akeh kene padha wae alah wong ya padha-padha lek nyambut gawe kono kok dadi sugih paling ya ngingu. Umume menungso itu seperti itu. Awak dhewe kabeh dadi menungso ya duwe akal ning ya duwe hawa nafsu. Kadang dhewe nglakoni maksiat niku durung tentu mergo setan. Setane ya ning jero awake dhewe. Sithik-sithik kok jarene gara-gara setane gek udut-udut disalahke. Mboten lho Mas, mboten gek udut. Mboten maksudnya ngarang ae. Mboten nggih. Ya Allah, shallallahu ala Nabi Muhammad. Tapi memang karena ada hawa nafsu yang selalu mendorong kita untuk melakukan maksiat, terus setan seneng nunggangi hawa nafsu ben dhewe tansaya le terjerumus melakukan Mulane aja heran ana wong iman ning kok senengane hasud, ora seneng karo padha-padha wong iman. Oh berarti iku wong iman sing nuruti hawa nafsu. Muga-muga kabeh awak dhewe do iso perang melawan hawa nafsu. Ben diparingi slamet donyane tekan Kanjeng Nabi wau jadi penghiasnya para nabi. Nganti suatu waktu pas Gusti Allah nyiptakno cahaya nurnya Muhammad, cahaya Muhammad. Malaikat do kaget kok ono cahaya sing apike kaya ngono, terus para malaikat matur dening Gusti Allah, "Qila huwa Adam, napa niku Nabi Adam?" Jawabe Gusti Allah, justru Nabi Adam kuwi martabate dhuwur mergo cahaya iki. Qila huwa Nuh, napa niku Nabi Nuh? Justru Nabi Nuh ke iso slamet saka pengikuti sing membangkang, iso slamet saka banjir mergo nur iki. Qila huwa Musa, napa niku Nabi Musa? Justru Nabi Musa kuwi iso maturan karo ingsun Gusti Allah mergo nur iki. Lah terus niku sinten? Ngendikane Gusti Allah, iki adalah nabi sing lahir sing ketika menjadi nabi dia adalah seorang yatim piatu, asmane inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa Kanjeng Nabi niku Pak Bu. Mulane awak dhewe nek ndong ngeten iki dieling-eling yo, ternyata ning kene tibak, ning kene semto duror, ning berjanji di ning kono diterangke ternyata bahwa Kanjeng Nabi niku tawadhu, bahwa Kanjeng Nabi niku murah hati, Kanjeng Nabi niku dermawan. Diterangke teng ngene tibak, oh ternyata Kanjeng Nabi niku dermawan. Lah, sakniki mulane awak dhewe dadi umate Kanjeng Nabi kok pelit. Berarti masuk napa mboten? Dadi umate Kanjeng Nabi aja nek dijak sedekah sing insya Allah sesuk mlebu swargane ya ketika kita sudah berumah tangga, kadang dalam rumah tangga niku rezeki mboten selalu lewat suami loh. Kadang lewat bojo wedok. Loh, contoh mawon lho Kanjeng Nabi niku Siti Khadijah sing sugih niku nggih Siti Khadijah. Tapi Siti Khadijah nek ngaturi arta dening Kanjeng Nabi niku mboten nate pelit. Jenengan nek ngaturi arta garwane mboten pelit ning dipas engko ndak dolan ngono. Nggih. Nek umpamane jenengan duwe gelang keroncong 5. Tak nggone sik gawe nandur lombok. Sesuk nek lomboke panen ditagih napa mboten? Wis apal pokoke ya. Masya Allah, Siti Khadijah niku membantu Kanjeng Nabi, tapi diingat membantunya niku mboten Kanjeng Nabi sing nyuwun, tapi memang karepe Siti Khadijah. Dan membantu untuk apa? Kanggo syiar agamane Gusti. Wong mung dienggo ngeslot kok kon bantu yo emoh. Nggih mboten Bu?
Oh, tukang ngeslot nggih enten teng mriki. Masya Allah, kuwi wong judi, ngeslot niku judi lho, Bu. Nggih. Judi niku Pak Bu, dosa napa mboten? Dosa ageng napa alit? Ismun kabir, dosa ageng. Ora bakal di ngapura nek ora tobat dhewe. Darani apa? Judi selain dosa besar, marai sugih apa melarat? Jenengan nate mireng ceritane nek ana wong sregep sedekah terus bangkrut. Bangkrut kena ngopo? Sregep sedekah ra ono. Tapi enten wong bangkrut melarat mergo judi, enten napa mboten? Wis ngerti dosane gedhe, wis ngerti marai melah. Kok dilakoni ki janjane menungso napa luwak? Yo. Luwak. Lho sakniki luwake nggih rawuh. Ya Allah, Masya Allah. Ini penting banget loh Pak Bu. Wong jaman sakniki niku Masya Allah. Ana wae saiki nggih, ibu-ibu niku nek mboten pas Maulid, mboten pas Ramadan awak dhewe niki deres Quran sedinten ping pinten? Deres HP sedinten ping pinten? Tak tanglet. 10 menit karo 30 menit akeh pundi? Akeh 30 menit. 10 menit ngenteni buka wis cemepak ana es buah, ana degan, ana kolak. Cek kurang 10 menit. Karo 30 menit dolanan TikTok suwe pundi? 10 menit ngenteni buka napa 30 menit dolanan TikTok? Ngenteni buka rasane suwi. Oh, ternyata kadang-kadang awak dhewe ki dadi kepenak utawa urane kuwi tergantung suasana hati. Mulane kaya kula wau matur sing 10 juta durung tentu luwih susah timbang sing duwe duit 1 miliar, tergantung suasana. Ya iya. Nek suasana kok hatine kepenak, guyang guyu, ana tanggane lewat takon, "Nggih, monggo." Nek suasanane hatine kek ra kepenak ning ngarep jegodal, jegadul, ana tanggane lewat, "Nyapu, Bu." Jenengan nek takon wong nggih enten tanggane, "Nyapu, Lek." Sik nyauri. Dalam hatine jenengan pripun? Oh, paling lara untu ngoten. Napa jenengan batin, oh ya titeni sesuk meneh aja ngasih takon prek. Paling ngoten niku nggih. Berarti asline awak dhewe niki wis duweni ati sing ikhlas napa dereng? Dereng. Ngajari ati sing ikhlas niku carane gelem sabar, gelem nerima. Makane wau teng ngarep kula tak maturi jenengan niki awak dhewe niki do sing nerima karo paringane Gusti. Heeh, contone wau sing tak contohke ya do aja sampe bandingke rezekine dhewe dibandingke rezekine wong li. Heeh, aja bandingke bojone dhewe dibandingke bojone wong. Heeh, nek misalkan HP dibandingke HP-ne tanggane kepengin, oh ganti. Ha nek bojo bandingke bojone tanggane kepengin terus lah ganti do bahaya niku. Oh niku masalahe masyaallah. Oh ternyata awak dhewe iki dadi menungso iki bener-bener menus-menus kebak. Mulane do sing sregep ngaji ben muga-muga dengan ngaji niki dhewe ikhtiar ngandelke iman teng sakjroning ati. Percaya tidak percaya iman di dalam hati kita itu seperti tanaman yang harus disirami. Dengan apa menyiraminya? Dengan ilmu. Dari mana dapatnya ilmu? Gelem ngaji. Iman seperti tumbuhan kalau tidak pernah disirami dia akan kering, khawatire nganti tekan mati. Dadi rumangsane duwe iman tapi janjane imane niku sampun mati. Naudzu. Mulane disirami nganggo ngelmu. Iki jenenge ikhtiar. Wong dene wis ikhtiar mangkat ngaji golek ngelmu agamane Gusti Allah.
kok tekan mangsane ngibadah kok ngelmune lali, insyaallah di ngapura marang Gusti. Sing penting wis ikhtiar, sing salah niku nek ngibadahi kleru mergo ora tau gelem golek ngelmu, ora tau gelem mangkat ngaji. Shallu ala Nabi Muhammad. Tuku gethuk karo arem-arem lakae khusyuk mripate. Pengin sate duwene tempe orang gatekke dolanan. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula ni'man nasir Allahul kafi rabbunal kafi qadanal kafi wajadnal kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata pun setengah langkung lho Pak Bu. Dugi jam 3. Mboten ngelak napa? Nggih kula sing ngelak nggih Bu nggih. Masya Allah. Cobi dieling-eling mau. Niki dinten niki intine ngaos niku bab napa to? Ayo bab maulid ayo pancen pinter kabeh kok ya. Tapi isine napa wau? Oh nggih, pinter ibu-ibu kene isine napa maulid. Ngajine bab napa maulid, isine napa nerang-nerangke. Nerangke napa Mas? Oh, nerangke ganti bojo jare Bu. Nerangke dadi menungso kon nyonto dawuhe Kanjeng, nyonto tindak lampahe Kanjeng. Sejarahe ana ning maulid tiba. Oh, maulid tiba maulid Nabi. Musik to. Tenggene barjanji tenggene simtut duror njuk ben ngerti maknane do gelem mangkat mau termasuk sing dicontoh rumah tanggane Kanjeng. Wong wedok do lemah lembut aja kaya le, wong lanang aja doga. Enten wong lanang sing galak, enten wong lanang sing pelit. Garwane sinten? Mboten nggih Pak. Bar niki muga-muga sing do pelit-pelit ibu-ibu tak dongake bibarokati maulide Kanjeng Nabi. Sing garwane do pelit muga-muga bar niki dadi do berajak karo bojone. Wah nek saka ambine sajake lanange akeh sik pelit iki. Semboten napa-napa para bapak ibu sedaya ingkang kala mulyakaken awak dhewe jenenge menungso mesti kakean dosa. Tapi awak dhewe niki Bu aja rumangsa paling bener dhewe. Senengane nyacati tong. Krana napa? Jenenge wong niku mboten didelok mbiyene kae mbiyen ngene iki ngene dicacat terus. Wong niku didelok bagaimana akhire. Mulane awak dhewe sibuk nyacati wong liya jebol sing dicacat wis berubah menjadi baik terus makin baik sampai berakhir baik alias husnul. Sedangkan awak dhewe sing bendina ngibadah tapi ganjarane entek mergane ming dinggo nyacati tangga tekan akhire apike entek garis suul khotimah. Naudzu. Makane awak dhewe mboten sah ngurusi dosane tang do sibuk tobat ngurusi dosane dhewe. Setuju napa mboten? Tapi ngeten niki kadang niku angel. Pon diterangke ngeten niki sesuk-esuk kumpul ning tukang sayur tak kandhani. Jarine nganu. Wingi sing wis niate arep tobat krungu nganu kuwi kok rasane kaya gurih. Oh, iya apa? Njuk piye? Sing sebelah kono meni ngene, aja ngono, aja nyebarke aib. Alah, ora ngandel ya luwih to wong fakta. Ya, kadang-kadang sak ngoten niku nggih. Nek bapak-bapak sok rasan-rasan mboten, Pak? Mboten. Lah tapi nek wis dadi siji udut-udut nganti tekan esuk ki do ngopo? Sing lanang mboten sah jarene malah membahas masa lalu, Bu.
masa lalu pripun Bu? Biarlah jangan kau ungkit, jangan. Wah, gaul-gaul kabeh. Masya Allah, luar biasa tenan nggih. Oh, kula panjenengan. Enten sing garwane asmane Mas Komar. Nggih, maksude niku ngeten nggih, awak dhewe ning omah kadang nate konslet kareh garwane. Memang nek meni mboten tahu niku berarti ngapusi. Karena dalam pernikahan itu ibadah banyak ujiannya mesti akeh krikile. Ning krikile niku sing kadang perlu disaponi aja nganti numpuk terus nyandung. Kan ngoten, dugi mriki mudeng napa mubeng. Mulane ning omah nek ndong kadang konslet karo tanggane, njuk ben atine ayem salah satu carane napa? Sholawatan. Karo masak ngono ki karo dilalah bojone jenenge Mas Komar. Komaru. Ya. Lah iya to. Nggih. Ana meneh sinten asmane? Oh, Pak Komari nggih mboten napa-napa nggih, Bu. Komari ngono nggih. Lha ya gak apa-apa. Sing asmane bapak anu garwane jenenge Jamal. Oh iya Jamalu ya Jamalu. Kira. Lah iya, sing wedok jenenge Mbak Toibah. Ya Toibah sing lanang ya. Lho daripada awak dhewe jarene manisnya janjimu padaku mengalahkan manisnya madu. Jari tanggane kayak mulai kayak. Malahan. Oh, tapi nek dinggo selawatan kan malah jadi ayam tentrem nggih napa mboten? Paling tanggane sing krungu wah apik banget ya selawatan. Padahal asline ya karo gek geget-geget untu karo nganti untune arep ucul lek gregeten karo tangga anu apa bojone. Nggih, tapi memang yang namanya sing jenenge nama orang, nama manusia yang kalau kita sebut-sebut kok mendatangkan pahala besar, pahala yang banyak, mendatangkan syafaat itu adalah asmane Kanjeng. Iya, mulane sering disebut asmane Kanjeng Nabi. Ora kitung kadang-kadang lagune diganti lagu India jare. Napa nika? Tumhiho. Preso tumhiho, Bu. Oh, pinter tenan doan gaul-gaul kabeh jare. Ya Rasulullah, salamun alai ya Rafi asyani wa daraji. Atfata yaji rotal alami ya uhailal judi wal karomi. Ngono kadang tuh batine sing lanang ning jaba krungu ki lak masyaallah bojoku soleh